Makan apa ini, Bos? Makan kerupuk. Dari mana tadi kerupuknya? Ya. Nah. Nah, pokoknya. Tumpahnya truk, Sung. Geret mah, tumpahnya rugi. Salahnya dulu geret. Wangi. Wangi. Gila, yang. Hah? Gula siapa? Tahu Mbak. Ngomong. Cek nanti. Sini. Sini. Duduk sini. Duduk sini. Tadi siapa mesti yang? Ikan. Sini, duduk sini. Kena layang itu. Lah masa manggonku ta. Jadi wong sapa niku? Wong Tanjung Sari. Masa 10 gram itu 3 juta jaluk teke lho. Sing nuku itu. Padahal ya tegel men gune wong tuwek iki. 10 gram. Wis bati ngono sing wong tuwek iki. Manut saya kan wis. Tapi nek didol 6 juta 5 juta payu. Tunggu kan tunggu sing kepale nek bisa mukena. Berarti 3 juta berarti 8 juta. Emang iki lagi ngono Mbak. Takoni. Lah penggunaanku kaya tiba Mbak Koten. Dadul gunangku to. Tukane 1.600.000. Tak tuku 4.300.000. Iya. Berarti rek 4 Nek ditukoke yo urung mesti nek undangan untuk wis ngono. Kayak ditukane ning Ismoyo wonge. Ya iki maneh lan nukane. Banjal gelang-gelang gede batu pirang tak. Tak timbangnya. Oke, Bapak. Piye, Bos? Kagetan iki piye? Abot kuwi. Abot kuwi. Abot ben ngono. Iki ngangkat anu yo ngangkat juga yo. Ngacing kelihatan gak ada awas ngerti. Ngangkat juga gak salah. Gak kuat ngangkat dingklek. Ben ngono. Ke lho awar mamak ke ta? Celik mamak ke. Ke mamam ke. Ke ta? Mamam dulu sini deh. Ora mamam, Sung. Ah. Mangan sik. Oh, yang nah. Aku sik. Aku arep mangan bakso kok. Aku arep mangan bakso. Kowe mangan apa? Ayo, Pak. Kowe mie ayam. Aku, Pak. Oh. Kowe bakso. Ragong. Kowe gege bakso ragong. Ya. Oga. Iya. Open bolong. Bakso tumpeng mau bakso apa? Open pek. Wah, tumpengnya wis almarhum. Anak wis pek. Wis gak ngano, wis gak gawe tumpeng saiki. Anak ini. Pak anak. Bakso gede, bakso beranak. Oh, empek. Entek. Entek kayu kowe no gong-gong. Awonge. Gong ben ana sik gong. Mau tak alonke gong. Apa wi jenenge? Pete. Mbak enggak. Tak gak. Tak gak. Mbak Pak. Tak gak. Enggak kalau enggak. Nang tak ber. Hei. Bilang kopi. Bebe sapa? Bebe. Bebe. Oh. Aku wis. Oh. Kita nak kabel ya, itu obat yang
Mode tombok. Iki baksone siji. Karo tahu karo kerupuk. Pak. Awai. Kerupuke. Kerupuke kok ae. Kerupuke yo loro wegal siji. Wes. Hitungane ben penak kok. Ya wes heeh. Mana ya, Iya ramaro bleb-blebke kalan ngono. Apa? Aku oe. Jaluk apa? Aku. Ora dhewe. Ora dhewe. Uwi apa? Iki ya. Iki dompet kosong iki. Ayo ingat aku. Ya bose rene ngeki duit ora kok. Malah saiki tuku toko mangki Gusti. Oh gak ngeki. Masa ora ngeki? 5.000. Kayak 5.000 kurang ngono. Ya. Nek ya oe 5.000 uang 5.000 ikok ngopat. Iki ana tulisane. Jaluk 50.000 ngono. Nah, Iya lho, wah. yo. Wes to, Gong. Wes kok Wes udah mulai. Wis ta mulai ngarit. aku mangan. Mangan omah. Ya. Hei. Tayu. Hei, Hello Kitty numpak tayu tekan Sulu. Iya yo. Wes berarti pakai mosteng. Lah wes ah. Asu Ayo ngadi. ama. Ah. Dodol apa? Mikir nek owo. Endi? Oh. Seminggu. Mikir Karo kuburan ning ngendi? Ibu lah. Oh iya nak elang. Oh, nggon sendang kuwi. Apa ya? Oh uji. Mrono. Ngetan. Mikir Minggu sesuk, minggu burine. Ora wis poso. Iki apa? Minggu iki lho. Oh, iki sesuk minggu. Oh minggu iki. Lah iki mah dina apa? Oh. Setu. Mudeng men dina Setu. Iki mah ora dina Senin iki mah. Yang ini meski upuk ini upuk ini mesin ini Gong. nak Wes so mebur-mebur. ini apa? Boleh oi uang Apa nih? uang ayu Wong kayu, kayu apa? yang ui yang ui Ma. Ini mana ngora? Gak didit iki piye? Oh, nyape aku ngomong mana ngomong ora. Arep mbok jajakke? Mau mana aku? Lah ya mbok jajakke. Lah, aku mana Aku arep dibayarke Sungadi ya, Mas. Aku mana asal upo. Kowe arep bayarke aku berarti. Oh, lah. Oh, gak lah piye ora bayarke? Bagus kaya wedhus. Ini mau nyuri. Lewat. Enggak.
Ger, seger seger. Gersung. Gersung. Oh, suami. Kita seragen. Oh. Kita apa? Gunung Kecil. Sing cilik wae. Kerupuk apa? Ngantuk, udah mulai kan? Nang kene ngreget-ngregeti ya. Iya, iya. Ini kalau jangan ke pantai. Sini minta, sini minta. Sini minta kunci nih. Enak jangan botak ini ora. Meru. Wis tak kei ya mau njaluk ibuh 5.000 are. Jeneng dalam kene iki perapatan. Lho tengah perapatan iki yo di Rambut anu. apa? Lek. Gak. Gak apa-apa. Tak mulai ya ben mulai. Hei, Dua ning kono iki hei, kenceng ini. hei, Karena apa ngono kan? hei. Nek ning kono. Kopi ora iki. Bila yuk. Ngasih di maro kurang. Lah kena kira enggak tete. Sungati lagi mandi kawan-kawan. Sungati lagi mandi. Ini saya di kejauhan. Ini saya intip dari sini. Nah, ini zoom, tak zoom 100%. Kameraku pecah ini. Rasa bunda nih toh. Sabune ye. Ono wis duwe sing pokoke Mas Koiri kae rek. Lah kan sikile jek lebih tae sirahe tak sing ini lho. Anu ngono kae kok kae. Demak Mas Badem ngono ya. Gak kono ora. Ting wis ae. Lek kaos lho ya. Kiu kiu. Cukruk. Mah wis. Anu aku kangelan kok yo rada mesakne ngono lho.